penyakit dohir atau penyakit batin, penyakit dohir atau penyakit jasmani, iku sing penyakiten krasa lara tonggone, koncone, wong liya, masyarakate mboten ngrasakno. Contoh, ana tangga sampeyan udunen, nang udune kau wedi sak terong. Udun milenium delondeng sak terong. Niki sing penyakiten udun ya kemeng. Sing penyakiten sing udunen ya krasa kemeng, tayeng, tayeng, tayeng. Sambate ngaruwara karo ngeses ngeses. Nah, kanca-kancane wong liya, tangga-tanggane ya ora ngrasakno. Guyang-guyu wong liya pringas-pringis, malah gojloki kok. Mas, kok tambah dawa ngono Mas modele Mas. Udune iki lho kok tambah dawa. Sok kapan-kapan lek panen diunduh aku kabari lho Mas. Aja meneng-menengan kok nang dipanen dhewe. Bapak Ibu para sederek, mergo penyakit dohir utawa penyakit jasmani iku sing penyakiten krasa lara, mula tambanane gampang, pengobatannya mudah. Sing penyakiten krasa lara gak betah larane, gelem tombo, pengen waras, berobat karepe dhewe. Seje karo penyakit batin, penyakit rohani, penyakit akhlak, penyakit mental, niki kan aneh. Sing penyakiten niku gak krasa, tanggane wong liya masyarakate sing ngrasakno lara. Contone ngeten, umpama ndek gone desane sampeyan niku ana maling, kula takon kira-kira sing ngrasakno susah malinge napa masyarakate? Masyarakate. Sing ngrasakno sumpek malinge napa masyarakat? Masyarakat. Sing ngrasakno sumpek masyarakat, sing ngrasakno susah, padahal jane sing penyakiten niku malinge napa masyarakate? Sing gak waras malinge napa masyarakate? Malinge sing penyakiten, malinge sing gak waras, tapi sing ngrasakno lara, sumpek, bingung masyarakat. Padahal sing gak waras maling. Hadirin rahimakumullah, maling niku gak waras. Kok gak waras? Nggih. Maling niku umpama kok dekne duwe barang nang dicolong wong, mesti dekne gelo. Nggih napa mboten? Sama nek ngomong nggih kaya tau dadi maling. Menjiwai modele. Maling iku duwe barang kok dicolong wong, mesti dekne gelo. Lho ngono kok mentolo nyolong barange wong. Niku berarti gak waras, kena penyakit mental. Baleni, baleni. Maling iku duwe barang dicolong wong gelo. Lho kok mentolo nyolong barange wong, berarti ora waras, kena penyakit mental. Pun bapak-bapak mendel kula tanglet khusus ibu-ibu, jawabane sing banter. Nek jawabe gak banter gak diteruske ngajine. Oke? Okay? Oke. Okay? Jawabe kita banter, deal. Deal. Ya wis, ibu-ibu nun sewu, panjenengan nek dirasani wong ngoten niku gelo napa mboten? Gelo. Nun sewu ibu, panjenengan nate ngrasani wong napa mboten? Berarti gak waras. Niku kena penyakit mental. Bu, ibu, panjenengan nek dirasani wong gelo, lho kok mentolo ngrasani wong, berarti ora waras, kena penyakit mental. Masya Allah, emane ibu-ibu kromengan kene iki ayu-ayu tapi kok do gendeng. Kena penyakit mental. Ngoten niku nek karo piyantun sepuh biyen cukup disederhanakan dengan kalimat, nek awakmu dijiwit uang krasa lara, yo jok jiwit uang.